alon tata tramsilanira ngecum kenastanira kalih pisan yen ngandika magawe pronto yen ngandika magawe pronto atur kang mawantya wantya Astungkara jagat manik raja dewaku muga ngayomana marang kanjenengan ingsun. Yoganipun bapa ngger Drugandana. Kula wonten dawuh pangandika Kanjeng Rama. Layak to layak, prenjak enggan prenggander, jagone padha kluruk, angine sumribit midit. Mau dane deres nanging bareng ana caraka. Wujuding Nalendra yen nitik saka agemane iki Nalendra Gung Binathara prapta ning papan kene dumadakan idak udane kaya kasirep babar pepadang ana ing negara Wirata. Injih lakar kados mekaten Kanjeng Rama tumunten enggal kapurba menapa menggawenganing gantha wedharing rasa lan wigatos sing perlu nuwun mangke to mangke Dogisana sampun dipun wastani yen kula menika tambuh nyatanipun nembe menika kula wanuh dhateng panjenengan nila krami jingandika menika wau Nalendra saking negari pundi lan sinten jejulukipun sawetawis rawuh wonten negari Wirata ndadosaken singak rasing manah kula Raja Manik senjatane ngalem kang pinuding jagat. Iya. Rama Prabu menawi paduka nila krami dhateng jasad kula menika Nalendra, kula menika ratu. Wingking saking negari Simbar Manyura. Dene kula ingkang jejuluk inggih menika Prabu Pameng Kang Jagat. Sinuwun Prabu Pameng Kang Jagat. Iya. Badhe nderek mitrang menapa menika negari Wirata. Kacariyos mekaten menika negari Wirata kula piyambak ingkang mengkoni negari Wirata. Wah, yen ngaten kula mboten kesasar. Awit kula sampun beta wadyabala ing saklangkung kathah bidal saking negari Simbar Manyura. Iya, lajeng wonten kersa ing kados pundi Kisana? Sasampunipun kula dipun paringi wekdal, tumunten kula badhe munjuk atur. Rama Prabu, wale-wale menapa sowan kula ing pisan namung kejawi ngaturaken sungkem kula mugi konjuk paduka Rama Prabu Nalendra ing Wirata nanjih Rama Prabu Basugesti mugi katambiya. Kula tamping asta kula kekalih kendela sami-sami mugi ing pangajap manjinga dados memitran ngraketaken supeketing kekadangan ngempalaken balong apisah kulit ingkang sami rengkok. Wah, matur nuwun yen ngaten matur nuwun. Sasampunipun kula dipun tampi ngaturaken sugeng kagem nglajengaken nggenipun sami pasedherekan utawi kekadangan kula kepengin sanget yen upami kala mangsa wonten bot karepotanipun negari Wirata Rama Prabu mboten perlu wigah-wigih tumunten kula atur paring dawuh dhateng kula pun Prabu Pameng Kang Jagat sak perlu kula badhe
nderek mbiyantu mboten geptang wujud suku bau lan tenaga sembur pitutur lan uwur kula sagah upami kula dipun dawuh supados mbiyantu pinten yuta pinten real kula nderek ing baken sambet memitran kekadahan kalian Paduka Rama Prabu matur gunging panuwun tanpa upami menawi ngaten pisana salajengipun kula menika Ratu Gung Binathara Rama Prabu namung wonten jajadipun kujiwanipun menapa tumper cinawetan sutya tanpa jindhe liripun kula dados ratu nang dereng mengkoni garwa ingkang kinarya Prameswari bab pisan kula dereng nggadahi garwa ingkang kinarya Prameswari namung yen upami kulino jajan menika pun biasa tumrap kula pun biasa yen jajan nanging upami kula lajengaken tundhonipun mangke mboten badhe nggadahi anak turun mila kula badhe mungkasi jejaka kula kanthi kepengin nambut silaning agrami tembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul sinambi wara lidah sinambung titir pinajaran piling negari Wirata Paduka Rama Prabu kagungan sekari kedaton nenggih ingkang putra Atmaja putri ingkang wewangi inggih menika pun Dewi Durgandini mila Rama Prabu kula marak sowan sak perlu badhe ngebon-ebon injang Anje Jawah wanci sonten ebon injang menika awon-awon Jawah sonten menika rarap tegesipun Prabu pamengkang jagat kula sowan badhe nyuwun rabi upami wonten sanggan upami wonten bebono kula atur ngendika mboten perlu wigah-wigih hararinga tumunten enggal paring dawuh upami badhe ngersakaken Mas Picis Raja Brana inten barian Jawawut Hergeni Sutya Widuri ing mangke kula aturi paring dawuh bondo negari Simbar Manyura mboten badhe asat upami kula tawu bondo negari kula sokaken mboten badhe telas awit sumbering kesugihan negari Simbar Manyura menika Nyai Blorong sumberipun kesugihan menika Nyai Blorong mila mboten badhe asat mboten badhe telas bakene namung kanten mestani kemawon mundhut menapa ampun malih kok namung Mas Picis Raja Brana inten balian upami Rama Prabu badhe ngersakaken unjukan sakwernanipun unjukan negari Simbar Manyura menika sampun jangkep tuwak waragang mensen jenewer double kiwi vodka topi miring upami badhe ngunjuk mangke kula aturi mendem sareng kalian kula mendem sareng kula niku lek mun kadung mendem ngadeg kalian joget kepengin mondong penyanyi mondong sinden mila Rama Prabu monggo kula aturi ngendika yen wonten pamundhutipun menapa kula sagah pinangkani ingkang baken kula wangsul kedah nganti kedah mboyong sekaring kedaton ingkang putra Atmaja putri pun Dewi Durgandini mekaten Rama Prabu nggih ngaturaken panuwun tanpa upami di sana dening sakmangke semanten denipun junjung keprabonipun pun bapa yoga kula badhe kapundhut garwa dening Paduka ateges ing pengajap panjenengan menika dados mantu kula nggih nanging wonten kujiwanipun menapa yoga kula menika kula sing brataken mapan wonten tepi ning Bengawan Sewilu Gangga awit nandhang Malayana tegesipun sarandoning angga menika Angganda Banger Bajin riwenipun Angganda Marus upami badhe kula tampi nyatanipun ingkang kasandang yoga kula menika nandhang Malayana kula badhe rumaos wirang dhateng jengandika dawah kosok wangsul upami badhe kula tampik penglamar jengandika yen nyatanipun yoga kula menika sanget nggenipun tresna kalian jengandika mila prayogining lampah jengandika kula aturi medal sawetawis wonten ing alun-alun sumene kula aturi lerem sak samunipun kula mangke pepanggihan kalian yoga kula pun Durgandini tumunten kula badhe ngaturaken purun lan botenipun
awit Purba dhateng kula nanging Wasesa dhateng yoga kula badhe nglampahi mekaten di sana. Dada muntap lir ginetap jojobang mawenga wangis netra kocak ngundarandir karot-karot kanang waja idepnya mangala cakra kinepal kepelastanya kekalih es musuh kalian nangandika Raja Manik senjatane ngalangkang pinuding jagat. Rama Prabu Basukesti. Jebul kula mboten nginten babar pisan. Paduka menika piyayi ingkang wegih nggenipun micara. Lan panggraitanipun mangka jangkep parama sastranipun lan lungit basanipun. Cecanipun namung badhe nampik kenamun nanging kanthi cara ingkang alus. Namung badhe nampik dadak mawi reka-reka. Mubeng-mubeng boten kantenan. Sinuwun. Upami sak mangke dipun tampi penglamar kula. Upami dipun tampi penglamar kula, wekdal menika badhe kula bangun keraton ing Wirata. Mboten namung kados ngaten menika. Pendapanipun kula aturi bubrah. Dipun bubrah pendapanipun. Mangke kula damel sakrikipun menika joglo mongko kajengipun menika kajeng jati ingkang sepuh. Dening sak mangke jrambaipun badhe ngersakaken wujud menapa ampun namung trimah keramik upami badhe ngersakaken ingkang wujudipun saking mutiara. Wah kula sagah baken penglamar kula menika dipun tampi. Nanging sinuwun menawi ngantos penglamar kula menika dipun tampi jagang gapurancang gunung mayit mangsa urung tak byuki Bathang Sahita Kraton Wirata. Geleng bawana sesepuring bumi leketing jagat manuk semaning jajalanan. Ora tuh sabrang ora tata. Wah ora patut banget. Iki ana bocah nom-noman semune kok sugal nyelekit ucapmu. Sapa kowe? Mara gagelekno paningalmu jaringen gobokmu. Putra dalem satring kadipaten aku Raden Durgandana ya Raden Matswa. Keterangane tekamu ning papan kene iku ora mung bakal ngayonke Kakang Mbok Durgandini. Ning malah cethane ku arep gawe geger. Mung arep gawe ontran-ontran watone ditampa. Rening penglamarku ditampik. Penglamarku ditampik. Sapa wae arep wani karo Prabu Pamengkang Jagat. Ora nganti sak kedheping netra kelakon tumpes tapis tanpa sesok. Bagus yen mangkono. Prabu Pamengkang Jagat piye? Yen pancen karep njajal kasektene wong negara Wirata, ora perlu nggepok koncane Rama Prabu nanging Raden Durgandana. Atmaja kakung Raden Durgandana aku saguh minangka bebetenging wong sak negara Wirata. Piye? Kowe nantang karo Pamengkang Jagat. Wo, jelas urip nidam bandosa kowe.
dhuwurmu cendhek gedhemu cilik. Lah kok kowe kibir kok kowe gendhong kok kowe umuk. Sing arep kanggo pawitan kowe menang ku ya apa metu njaba nggone gedhene kene. Wah, druhun. Pantene ning alun-alun. Kok sare kowe tak candhet, kowe tak pambeng nyinggir Durgandana. Upami mboten dipun candhet Kanjeng Rama. Ratu Sabarang mriku sampun kula tempiling wonten Sitinggil Binaturata. Iya. Pun Bapa Ramaido karo kekendelanmu nanging kowe diarani kebat kliwat gancang nanging kowe pincang. Kena banter ning aja ndisiki. Kena banter ning prayogane kena dimirengke sing kanthi cetha. Dah latake tak tungdange kena dimiringke sing kanthi cetha. Nggih. Kepanipun Kanjeng Rama metu njaba kowe tak dawuhi Ratu Sabrang kae balekno ning aja nganti ana dredah lan pasulayan. Tak suwun aja nganti ana dredah, aja nganti ana pasulayan merga pun bapa gandrung kelawan kerukunan. Aku ora seneng kelawan pasulayan. Awit wong uripku yen gelem metani lupute dhewe. Tukule bakale katentreman. Nanging wong urip kulino metani marang luputing wong liya, tukule bakal memungsuhan. Oh nggih. Prastawa timbalan dawuh Paduka Daya Dumadal Pasilan nyuwun pamit nyuwun harjane nglampah Kanjeng Rama Durgandana. Iya. Patewasita kula wonten dawuh, aja ditegake. Kowe dadi tetungguling pamong. Sing jeneng dadi pamong ku nyambut gawe sing kudu trengginas trampil. Inggih. Pamong becik ora ketitik alane gampang diomong. Kowe perintah sing diperintah durung teka, pamong kudu ndisiki. Inggih. Aja nganti sing tok dawuh wis ngumpul, pamong ngagek wae teka. Nggih, ngestaken dawuh. Bubarno kang padha gantung sipa aja nganti kuwalak-kuwalik lakumu ing pengajap negara Wirata sakukuban. Kanthi sesanti muga tansah antuk kamulyan jati.
Dana